yo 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 yo. Wah, sapa iki? Sapa? Iki ya kuwi genduk Lita utawa Silvanur mau. Lita ya. Selamat malam. Sugeng dalu Om. Piye kabarmu? Alhamdulillah baik sehat. Seger waras. Inggih alhamdulillah. Waduh, Jenengan pripun Pak? Lho ora perlu ndadak aku cerita Kang Manika warna mestine sampean wis weruh dhewe kalamun tok Om itu baik-baik saja. Alhamdulillah. Sehat kabeh. Muga-muga keluarga besar Bu Hajah Rumini kabeh diparingi seger waras. Amin. Murah sandang pangan rezeki. Kanca-kanca rombongan Cakra Budaya kabeh diparingi seger waras kabeh. Kanca-kanca bakul sing rawuh, laris manis Tanjung Kimpul, barang habis duwite kumpul, rezeki sing berkah lan melimpah ruah, seger waras. Allahumma amin. Pundhutane mboten angel lho. Ana tembang kangen. Tembang kangen sing ndi aku kok lali to. Tembang kangen ora ngono ana meneh. Apa iki? Lestari sing pundi? Manut panjenengan. Ya. Tembang kangen nggih Om. Tembang kangen. Nyapa kok diarani tembang kangen? Tembang kangen. Apa bedane tembang kangen karo tembang telon? Tembang telon niku lak nggih kembang. Tembang kangen niku lagu. Oh ngaten. Lah tembang kangen ki berkembang ora tembang kangen iki? Mboten. Lho enggak berkembang ning ngendi-ngendi ngono? Mboten. Wo, enggak eksis to tembang kangen ki? Mboten. Eksis. Lho lah iya. Kuwi jenenge berkembang. Oh iya maaf. Lah kuwi jenenge berkembang, tembange berkembang. Oh nggih. Berarti apa bedane tembang karo kembang? Tembang itu lagu, kembang itu bunga. Oh ngono. Bunga tini, bunga tiem. Niku bunga. Tembange niku nggih, tembang kangen nggih digaweke gendrapan kok ngarep genjelengan mumpung pengramite warek-warek. Wah, dahar pecel tumpang wis. Wah, apa sing balung nyiduk nganti kaya kenong lho, nganti kenonge. Lah iki engko tumpange mok kene ndi? Eleh tumpang ning ngendi-ngendi pokoke. Iya. Juga wis pokoke matur sembah nuwun Bu Hajah Rumini menika grapyak semanak demulur. Pecel tumpang wis sapa sindene nyanding, macake nyanding pecel tumpang. Bareng wayahe lipenane omonge kleru ndulit sambel iki kenekne. Lho iki kok sambel. Bablas digayemi kok ya. Tembang kangen. Lolole. Bahwa tunggu reja. Rita. Wayah wengi udan krimis rak wis suwes banyu kang kumetis dadi saksi nangis wong sing tak tresnani Pak Pardi rambung aku suwung jroning uripku juga buat Pak Su sumiliring tansah tutut kalbu londo kang tak hambat gawe dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang kuyung rino bagus ayo oh kaya ngapa medhit sahayu lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu tenan apa piye
ilang opo lali opo pancen wis ra ngerti saktenane aku mau tansah ya Temu lewat tembang kangen yo gedang gedang Bapak Mendina Kediri. Terima kasih keluarga besar buat Caruni. Berkah selalu, sukses selalu. Kang Romo Suwargi, Mbah Haji Marto Kasuranto, Bu Hajah Maniem. Iki ngaku wujud ing kasuwargan jati. Tresnani ego ninggalake aku Bumilire muga bisa dadi yo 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 he o o a yo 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 siramu wis ora krasa la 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 mring sliramu ora bisa ilang yo tresnanku bawae pam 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 oh pinarak rumiyin sapa ya kuwi Lita utawa mriki Pesinden wingking saka Tulungagung oh ngono watur ngatur tembangan ya kuwi tembangan